أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Khatimatun fi dammil khuyala wa fadlit tawadu. Khatimatun ay hadha khatimah utawi iki iku ana pungkasan fi dammil khuyala ikang tetep ing dalem maitu angga-anggaan. Wafat li tawadu'i lan keutamaane andap asyar. Akhrajang riwayatake dawu sapa Al-Bukhari yu Imam Bukhari. Dawu bainama rajulun utawi. Bainama rojulun utawi wong lanang miman kang tetep saking wong kana kang ana sapa wong ana iku pablakum ing dalem sadurunge sira kabeh iku ya jurunya nyeret sapa rojul ijarahu ing dalem sarunge rojul utawa sandangane rojul nyeret-nyeret minal khuyala'i krono angga-anggaan fakhusifa mongkoden blesa'aki eng bumi sopo bihiman wawa mongko utawi man iku yata jal-jalu ambles sopo man fil ardi eng dalem bumi ila yaumil qiyamat maka dino kiamat. Wa Ahmad ulang ngriwayatake dawu sapa Imam Ahmad dawu man utawi sapane wong iku ta'azzama rumangsa agung sapa man bi nafsi ing dalem awak dhewe man wa akhtalalan sombong sapa man fi misyatihi ing dalem mlakune man lakon mongko tetemu sapa man Allah
ing Gusti Allah wa wa ali utawi Gusti Allah alaihi tetep ing ngatasé man iku wabanu pendu wa muslimun lan ngriwayataken dawuh sapa Imam Muslim innallaha teman setune Gusti Allah iku layang duru ora kersa ningali atau ora kersa mirsani sapa Allah ilaman maring wong ya juru kang nyeret sapa man izarahu ing sandangane man patoron krono lacut layat hulu orang bakal mlebu al jannata ing swarga man ut sapa man wong kana kang ana sapa man ana iku fi qalbihi tetep ing dalem atine man apa mithqalu dzarratin sak bobote semut budak ming kibrin bayane kang tetep saking sifatku mesti kila denaturake so sapa sing diaturake anna rajula temen sedune wong lanang iku yuhibbu demen sapa rajul temen-temen ayyakuna ing yen to ana apa tau buhu dodote utawa sandangane rajul ana iku hasanan bagus wana luhulan sandale rajul iku hasanan bagus kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innallaha teman setune Allah iku jamilun zat kang bagus yuhibbu tur demen sapa Allah al jamala ing perkara bagus wa akhrajalan ngriwayatake dawuh sapa Ibnu Abi Dunya sahabat Ibnu Abi Dunya tawe at-tawadu'u utawi andap asyar ikula yazidu ora nambahi apa tawadu' al-abda ing kawula illa rif'atan angin ing keluhuran fatawadu'u mongko podo andap asyar sapa sira kabeh jarfa'kum mongko ngangkat ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah wal afwul utawi pengapura iku la yazidu ora nambahi apa afu al abda ing kawula illa izan angin ing keagungan kamulyan fa'fu mongko padha ngapura sapa sira kabeh yu'izzakum mongko ngluhurake ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah wasadaqatu utawi sadaqah iku la tanzib ora nambahi apa sadaqah almala ing bondo utawa arto illa kasratan kejaba ing akeh kejaba ing akeh pata sotaku mongko podo sotaku sopo siro kabeh yarraham kum mongko melasi ing siro kabeh sopo Allahu Allah azza wa jalla watur mudiyu utawi Imam Tirmidhi wal hakimulan Imam Hakim watur mudiyulan ngriwayatake dawuh sapa Imam Tirmidzi wal Hakimulan Imam Hakim dawuh man utawi sapane wong iku taroka lamun tinggal sapa man alibasa ing sandangan bagus tawaduan krono tawadu lillahi ta'ala maring Allah ta'ala ya wa ale utawi man iku yaqdiru waso sapa man alaihi ngatasi libas da'ahu mongko nimbali ing man sapa Allahu Gusti Allah yaumal qiyamati besok ing dalem dina kiamat linimbali ala ru'usil khalaiqi ing ngatasi weruh kabeh makhluk
kata yukhoyyaro hingga dikon milih sopoman milih-milih min ayyi ulalin min ayyi ulalil imani saking endi bae apa endi bae tagian endi bae tagian baguse iman sya'a kang karep sapa man ayal basa ing yen to menganggo sapa man ing ulal wal baihaqi yulan ngriwayatake dawuh sapa imam baihaqi wal khatib bulan imam khatib dawe al badi utawi wong kang miwiti bisalami kelawan salam iku bariun lebaran minal kibri saking kumedi wa bunu aimin tawadu'u podo tawadu'u sopo siro kabeh andap masoro sopo siro kabeh wajali sulan podo lunggu sopo siro kabeh almasakina ing piro piro wong miskin takunu mongko ono sopo siro kabeh ono iku mingkup bari tetep setengah sangking mingkup barillahi tetep setengah sangking penggedene Allah watakhrujulan metua sopo siro kabeh minal kibri sangking kumeti Wato baroni yu inna minat tawadu'i men setune tetep setengah saking tawadu' lillahi ta'ala krono Allah ta'ala arrido utawi rido bituni kelawan kang asor ming syarofil majalisi saking mulyane piro-piro pelungguan. Bismillahirrahmanirrahim. Khatimatun fi dhammil khuyala wafat lit tawadhu. Teng bab takabur, bab sombong balang ujuk, teng mriki dipungkasi enek pungkasan khatimah sing nerangke winodone angga-anggaan. Dilarang winodo ki dilarang. Dilarang angga-anggaan, angga-anggaan ki oncor-oncoran, saingan, saingan yang di situ saingan yang enggak sehat. Nanti timbulnya mesti kesombongan. Contohnya di awakmu tuku klambi, regane 200.000, aku krungu. Ketuku nang di nang toko kae. Awak murung nggo klambi, aku terus menyat ring toko. Terus tuku rong ape saiki. Merke apa merek iki? Bisa iki. Iki tulisane kaya gini. Nggih, nampakan yo. Tapi iki kan sing asli-asli ana tulisane kabeh. Lah aku teku tuku ring toko. Aku golek klambi sing rego paling ora 500. Pokoke di atas 200. Gue bali, tuh nomer e sanduri, bawa mau mana mer e apa, gue lihat yang nomer e sanduri iki mbak, regone manut, tapi tujuannya yang gue enggak, langkup bali, bali der, teko, kan dulu kapan dari nunggu sih tinggal di bareng. Wah, dilalah naik pengajian tinggal bareng. Otomatis ada kemungkinan ngono sing tekan dilalah dhisik awakmu. Awakmu kan di alam dhisik. Ning wong. Wah, dimu ati kono ya 200. Ah, kene nyang ketok iki. Apa 200 iki lho nggonku 500. Iki lho api nggonku. Iki di ngono enggak sih pelek ya wong anyar. Ya jan anyar dikombekli nek ana. Gua anak semut, limat lah ya pisuwe. Ragu wae. Jadi angga-anggaan ki ngono kuwi lah. Dadi siji tuku 200
kene sandure tujuane kur bersaingan lah. Engko akhire nek saingan ngono yakin kok ora golek dialem tok. Dialem tok kan yo sifat sombonge metu. Tetepan gunku lah opo ngene ta. Gunku lho kontan. Kayak dorong atas kredit lho. Nek kontan paling kaya kurga 100 opo. Rong atas kredit lho. Akhirnya malah rawan orang mau wajah ngonong ya. Jadi bi apa? Bi nodone angga-anggaan lah. Karena ini kan tembungnya mah itu. Mah itu angga-anggaan. Jadi apa angga-anggaan? Ya semua itu saing sih kaya pun. Bahkan ngono gak ngati-hati kadang. Ya nyuwun saya bu kadang ya. Gak ngati-hati. Ukur mergo suguhan pun bisa bersaing. Masalahnya banyak yang terjadi jamangah rutinan tahlilan keluar cuma karena pajak. Wah baru aku rasa maju di Warno Limo. Namanya si A Warno Limo. Nah aku jadi kalau keluar yang baru kan metu baik. Ya, akhirnya metu. Itu sebagian jamangah sing tahlilan malam Jumat ini kalau seteralan apa sebagian yang metu karena itu. Ya, nek diniati saingan ya bisa masuk. Tapi ada juga wong aku niate ra saingan. Wong alhamdulillah dilalah nggar pas wayahe gilir rezekiku diparingi akeh. Kadang-kadang wong wayah rung gilir, wah rezekine pres dilalah pas wayahe. Sesuk giliran nang nggonmu tek dina Rebo karo Kamis dilalah diparingi apa sih yang kau tak nampak? Mau naik kerja perintah satu, sepuluh untuk 500 sebenarnya. Nah, itu berarti benten gitu. Niatnya kan biarlah pas konten rezeki buat niat. Nah, itu boleh, enggak ya kono. Kalau kalau kita rasakan kita ngaku atau ngaku ini atau enggak, apa itu kan gak wayahe butuh acara atau rene acara kue kan kaya-kaya rezeki ini kau butuhnya kau mbak itu. Tapi besok kok ada acara, pengen program acara tanggal sekian, hari sekian. Kuwi dilalah rezeki ini ditambahi. Ibaratnya sing mau nekor jatah bensin 2 liter lah, katakanlah. Ya dilalah ngono nduwe program rencana lumado. Dilalah ya iso full tank. Itu kan di luar kesadaran kita. Dadi wis dianggap kan wis mantep kok iki butuhe full tank. Bensin full tank. Cuma ini kurang liter rokoknya tukus setengah bungkus nanti butuhnya rong bungkus nanti lah mau lumatis bisa tukur rong bungkus itu kan okay. Nah kita sadari ketemu matematikanya iya macam ini wajahnya butuh ya ya berarti cukup yang kita sarannya gurih lah tapi ini wajahnya butuh kebutuhannya panjangnya waktu kebutuhannya dilalah kita punya. Tapi orang anak ya utang hitung yuk kostum gak ngasih nyawang gak udah ngitung kira-kira gak udah ngitung jadi nangkini angga-anggaan ya gue nah niatnya kaya mau wah ini alhamdulillah mbak Jan Dina Rebu karo Dina Kamis rezekinya aku di ditambahin ring Gusti Allah biasanya ukur satu saya mungkin di no malam Jumat lah kenalan tak tahlilan bareng harapun rombongan di lah tapi niati sing apik enggak masalah tapi nak niatnya juga enggak bersaing ya bersaing juga akhirnya kancane minder kan udah di waktu juga ini misalnya kok gak macam kodok kira-kira yo muncul meneh baru wah ora iso andum tonggo andum wajib karo tonggo ora wajib kan ngono wajibe kan le tahlilan lho tahlilan wajib ngono kan bukti karo wong tuwa karo mbah-mbah berhubung le tahlilan dene ati renggo bukti karo wong tuwa dadi wajib asline le wajib le sing wajib ya bukti tawando anda masuk karo wong tuwa asline wong tuwa wong tuwa wong tuwa wong tuwa wong tuwa kampungnya simbah buyut janggah satu dobe itu yang tenang aku wajib itu itunya sebagai janggah
berhubung harus diwajah tahlilih, dan anggoy pun ada di tahlilih. Kenapun tahlil tanpa niat, ya orang wajib. Kau tanya ini, mengkarang tahlil orang di niat, ya dengan ini, tanya di kon tahlilang. Ya hilang rasa goreng, dari kon tahlilang. Jadi tembungnya winodo atau maido angga-anggan, angga-anggan itu yang bersaing di situ, bersaing otomatis sifat kaburnya muncul. Aku main benwa. Saya nek kang hati-hati suka mau wanting siapa wae. Motor biru binti miyo itu digeger. Ya mungkin karena ada sebersit kaya wingi keterangan masalah hasud. Begini ya alhamdulillah dia ini di kotorone ada melarang banget. Perangkatan lima kok bensin kata mandek setengah bulan ngontor era muni yo kuyu. Makane luwe boros. Tapi kan sing menyadari yo awake dhewe kudune menyadari lah. Kapan ada teman, ada tetangga yang diparingi nikmat, awake dhewe kan boleh syukur. Alhamdulillah, Gusti, mau kok oke, tanggoku. Klasik. Lah khotimah nerangke nggon kuwi dil. Berarti tembung maido ki dilarang enggak-enggak. Oke. Ya sengko dipegang kok sih. Wafat li tawadhu dan menerangkan keutamaannya tawaduk atau adab asyur. Ngajeni ku nek iso ya basa, nek ora sing penting ngajeni. Ndang basa malah nyuwun ampun ten totoke niku Mas. Dadi nerangke nang winodane angga-anggaan khotimae. Yuk yang kedua menjelaskan keutamaannya tawadhu atau adab asyur tata krama. Akhraja al-Bukhari bainama rajulun mimman kana qablakum yajurru izarahu minal khuyala fa khusifa bihi fa wa yatajaljalu fil ard ila yaumil qiyamah. Ana dawuh diriwayate Imam Bukhari radhiyallahu an. Enek wong lanang nang kene dawuhe Kanjeng Nabi, enek wong lanang sak durungmu kabeh. Berarti zaman saurunge Kanjeng Nabi. Berarti entah itu umatnya Nabi Musa, umatnya Nabi Isa, zaman-zaman Nabi Isa, Nabi Musa, pokoke enek wong lanang sak durunge sira kabeh kuwi do nganggo sandangan sing ngasih do diseret-seret. Dalam arti seret orang yo kudu kang serah lemah ngono enggak. Kembali malah mau ngono angga-anggaan kae. Yo enek kalane sing ngasih kang serah lemah. Dadi khuyala. Lah nang kono diseret ngasih nempel lemah. Berarti nang kono leng golek pengalem leng angga-anggaan nemen. Mbuh nang kono bodine klambi, modele klambi, mbuh regane bahane. Bahkan nang kono wong klambi nang kono yo benike barang yo sampe nggo bercaing. Gede-gede yang benik. Rek niru Abu Nawas. Dadi mbiyen nek wong kaya wong lanang sing nindake ngono izarah ki sandangan iso jare iso nang kono kan ya curi izarahu ya. Dadi lafadz izarah ki gari melihat kondisine kata-kata ngarep karo mburine. Nek nang ngone wong wedok izarah iso nyamping iso jari. Nek nang ngone wong lanang iso katrok iso sarung iso katok kolor. Jadi
ijaroh iki tembunge sandangan mutlak dadi engko sing nganggo sapa lah penake ngono. Dadi nek sing nganggo wong gemblung ya sandangan suwe-suwe. Nek ya tenek sing nganggo Mas Agung ya sandangan sing resik-resik. Masalahe nek ora resik ngene seneni kon balik. Dadi anak wong lanang angga-anggaan le nganggo sandangan ngasih nglambreh, nglambreh ngenangi bumi nang kene iki. Fakhusifa. Akhire fakhusifa bi fawa yatajal jalu fil ard. Wong niku dimblesno. Ngasih ambles nang bumi le ambles tumugi tekan dina kiamat suk. Alhamdulillah umat Kanjeng Nabi ora. Jadi bijan muni adab temurun adab Gusti Allah langsung. Jadi kenyataan. Jadi anak wong wis sandangan wis gobyor-gobyor nang kono wis deling ora gelem ring nabine wong kuwi entah itu nabina zaman Bani Israel atau zaman siapa. Kok gak gelem ditegur delingno gak gelem langsung Allah Subhanahu wa taala nurunno azab. Lah kenapa Gusti Allah nurunno azab ya dilantari dungane nabi. Alhamdulillah nabi nawe dhewe ora tau jane ndongak ngelek. Hanya satu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang gak pernah sekalipun mendoakan jelek pada umatnya. Dungo eleki apa kudule nembung ya Allah nika di modari mawon ora. Ya kaya zaman Nabi Nuh alaihi salam kan yo pasrah. Ya Allah Gusti kula pun mboten kiat. Monggo kersa umat kula kuwi termasuk dungane. Akhire yo dilep sak donya. Ya Allah sing nabi liyane, ya Allah Gusti kula pun mboten kuat dinyek. Walaupun ati kula tetap dikir datang panjenengan, kula mboten kuat Gusti. Pun monggo kersa panjenengan. Akhirnya kemaru panjang. Zaman Nabi sapa? Nabi Dawud alaihi salam itu. Kapal Nuh. Kemaru panjang sama penghujan panjang beda om. Nek kemaru panjang ki ora udan sawi. Nek hujan panjang udan ra terang-terang. Insyaallah Nabi Dawud alaihi salam. Kan sampai sak donya wit-witan ra enek godhonge belas. Kawan-kawan ngasih do mati. Mergane apa weruh umate le nglakoni maksiat diomongi wis do ra kena. Yo akhire ya Allah, donga sing paling mantilak ngono kuwi. Ya Allah pun kula pasrah datang panjenengan Gusti monggo kersa panjenengan kula pun mboten kuat ngomong. Akhire Gusti Allah nurunke azab. Ya kok zaman Nabi Dawud alaihi salam mulai kemaru kan ya pirang tahun wae. Lagi alhamdulillah tembunge enek-enek dawuh rahmatan lil alamin kuwi khususnya setelah Kanjeng Nabi bias lahir kan rahmatan lil alamin. Apapun sifate umate Kanjeng Nabi zaman Kanjeng Nabi ge sugeng le ngenyek le miloro le ngopo-ngopo le ngerongrong karo syariat Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi enggak pernah mendoakan monggo kersa Gusti. Bahkan sampai malaikat pun gak sabar. Ya Muhammad, Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Pun jenengan gari ndonga nang ngersane Gusti Allah. Kae wong kae sing kaya kene bisa sampean men diplenet ring Gusti Allah. Gak gelem Kanjeng Nabi. Jenengan ndonga Kanjeng Nabi bari biasane. Saiki pateni mawon Gusti Kanjeng Nabi ra kersa. Tetep Kanjeng Nabi lindungo jaluk ke ngapura karo wong-wong sing kaya kono. Jadi alhamdulillah awake kejatah lahir keri ya. Kabeh lahir dhisik ya disyukuri tapi lahir keri ya disyukuri timbang ra lahir nang jero. Jadi
Tapi Kanjeng Nabi itu enggak pernah mendoakan umatnya sak cilik-cilike donga sing welek ra tau. Dadi tetep ismo ya Allah. Muga-muga tiyang niku panjenengan paringi hidayah. Nek mboten tiyang niku nggih putra wayahe ngenjing entuk hidayah. Berarti kan dungan terus. Wong sing di sing ngidoni, sing kepengin mateni ngono ya, nyatane didongake. Kaya Syurakah wae sapa sing rek mateni Kanjeng Nabi. Syurakah ya, nek nang tulisan abjate rak Syurakah dalam kisah-kisah ceritane. Kurang semeter dibet sing jarane ambles iki lho. Kanjeng Nabi rek dibet jarane marang Mbak Blusuk ambles. Sikile ra ketara kabeh. Kanjeng Nabi noleh. Ha, ditutut kan ra enak ing sing dudut. Akhire sing dudut jarane kan Kanjeng Nabi. Bar kuwi Mas nek numpak jaran sing ati-ati. Yo dipesen ngono yo mau weneng ae. Kanjeng Nabi tidak meneh duwoncet nek ambles meneh. Ya Kanjeng Nabi yo pirsa nek dipateni. Jadi wis diwangkat pedange dek hari bet ambles jarane. Ya ngono ngasih ambal ping telu pesene Kanjeng Nabi ya ngono. Nek numpak jaran sing ati-ati. Aja ngebut-ngebut nek kaya sampeyan saiki. Lho, kira-kira nek kok Nabi Musa waktu kejane yakin disampluk ring Nabi Musa. Nabi Musa kan termasuk nabi paling kuat, paling rusuk. Paling sangat. Masalahe mu adep-adepan ini tembungnya mungsungnya Firngon. Jadi Kanjeng Nabi gawe, Gusti Allah gawe utusan ki yang mandeng kebutuhannya utusan kuwi. Alhamdulillah Kanjeng Nabi tidak dilakok, ring Gusti Allah model kaya kono berarti kan umatnya itu perongrong umatnya Kanjeng Nabi kan kaya-kaya belum seberapa. Kalain di dungo. Jadi pecicilan kaya wong mati Kanjeng Nabi dungake. Kita kan ya akhirnya punya dasar. Oh, berarti nenek bocah kanca pecicilan dek aja diimbangi pecicilan. Kanca nyuwara seru aja diimbangi nyuwara seru dungake. Niate apa? Ndek itibak karo Kanjeng Nabi. Dungake. Insyaallah kowe malah sing mengenang ngono kuwi. Lah nek kono uga didungake lho awek dhewe ra rugi kok dungake wong. Dadi kuwi ngono ndak pasar. Jadi nang kono enek wong nganggo sandangan angga-anggaan ya. Diseret-seret. Nang kono terus dimblesno ring Gusti Allah, le iso muncul. Ki nek wis dimblesno nang bumi ring Gusti Allah, kuwi dibedula ra iso. Iso muncul tek ucul saka jepitan bumi, jepitane lemah. Nek kiamate wis teko. Lho, po enek ngono kuwi. Ya enek ae to. Enak baik. Cuman dalam kejadian-kejadian ngono nek masa-masa nek Kanjeng Nabi kan tidak dipublikasikan. Nek kaya zaman saiki dipublikasikan, enggak. Orang yuk dikabar-kabarke ngono enggak. Ada. Tetap ada yang terjadi, cuma yuk orang yuk diviralke lah. Nek umat saurunge kan langsung viral. Jadi kita ada kisah yang seperti itu dengan kenyataan yang masih kita alami ini, enggak usah ikut-ikutan mengviralkan kabar. Kanjeng Nabi kan enggak boleh. Bahkan Kanjeng Nabi ngendika apa jalan penyelesaian menghadapi masalah atau kabar yang macam-macam bukan untuk ikut mengabar-ngabarkan tapi diam. Itu mungkin jenengan syuk mbuh. Pas ngaji nang dia mungkin bisa menangi kitab. Dalam kitab ada itu. Ngabar-ngabar ke tidak akan menyelesaikan masalah. Terumpama rek menyelesaikan masalah itu bukan tugas kita. Kita itu yang bermasalah. Lah kok rek nyelesaikan masalah. Sing menyelesaikan masalah itu hakim nek diukur. Kalau yang punya masalah pengen menyelesaikan masalah, itu enggak ada orang yang benar selain dirinya sendiri kan ngono mesti membela awake dhewe terus. Dadi sing penting piye wis gak usah ngabar-ngabarke utawa melu ngabar
Nah bar kene krungu kabar dirungokke. Disaring juga hikmah. Orang kuah kurung kabar suka angin ni, juga bahaya ni, cerita ni kabar ini, singgih ni juga bahaya ni, juga tu okay. Lagi orang awak dewi malah gak be nganu dewi. Jadi nak mulai Kanjeng Nabi lahir, jadi utus, jadi Nabi, jadi Rasul itu ada dawuh. Nek enek kabar, gak usah melok ngabar-ngabar ki. Nek kur kabar, kita kan gak tahu pasti. Itu Kanjeng Nabi ngendika juga tidak akan menyelesaikan masalah, balik akan menambah gaduh masalah, nambah kisruh. Masalahnya yo wong kuwi bareng yo kelalen gak ndonga kok. Akhirnya percaya dengan kabar 100%, orang percaya karo Gusti Allah sing gawe. Akhirnya nyalah nih wong liya meneh. Iso nyalah sing dikabari ra percaya yo awake dhewe yo nyalahno. Sing dikabari percaya awake dhewe sombonge metu. Lah anane kok salah misalnya. Dadi ancamane Gusti Allah ngono kuwi. Iki masalah wong pertama nerang khuyala, yang kedua nanti tawadhu. Khuyala lagi. Wa ahmadu man ta'azzama fi nafsihi wa akhata fi musiyatihi laqa wa huwa alaihi wadban. Imam Ahmad ngriwayatake dawuh sapa wonge ngegung-gungno awake dhewe. Ngegung-gungno awake dhewe pokoke kaya wingi bengi sing apik dhewe, sing kuat dhewe, sing pinter dhewe, sing-sing dhewe. Saking akeh pepek ngasih entek ukaraku. Lah nang kono sampe leta le ngegunggungno awake dhewe wah talafi mis yatihi mlakune lho malih. Mlakune malih. Sing biasane nek ngelih ra duwe dhuwit kur kelentru, kelentru. Lah iki Mas ngowalem awake dhewe mau wangkrak-mangkrak ngebeki lurung nek mlaku. Paham enggak? Mlakune malih ki biasa nek wong duwe tata krama kuwi le mlaku kan biasa le lambean ya syukur sak lantrae moke ngger sing tengen maju sing kiwa mundur sing kiwa maju tengen mundur ngono nek lambean lak ngono ah lha kuwi nek sing ngasih malih kan ngasih wah jebubruk ngono ketambahan nek kemringet wae lah melas sing nang burine keleke lho kan ambune. Lah sing nangke sing nang mburi sing klenger. Klecing, klecing. Ngono delengke ya ngamuk wong karang gerek. Angga-anggaan. Dadi mlakune tok wis malih, mlakune tok iki kok malih dibahas ring hukum. Dadi awake dhewe nek iso ya gak usah. Dadi wayahe duwit-duwit akeh. Ya le mlaku ya biasa sing tengen maju sing kiwa mundur ngono wis biasa. Sing kiwa maju sing tengen mundur. Le mlaku biasa. Dadi awake dhewe enggak bisa dibaca orang-orang lain nanti. Wah, ukur wayahe melarat lha opo? Wayahe le mlaku mangkrak-mangkrak. Wah, kaya kurok le mlaku kalem. Lah kaya wayahe sugih ndak kuatir dutangi. Lah kan konangan. Dadi ngger wayahe ora duwe wuh ngono ngono. Ngger duwe ka malam. Lah nek kaya kono tangan yo akhirnya bisa dibaca. Kaya le kualem ketara kelentra-kelentru ukur iki. Kuatir diutangi, kaya payah sugih ngeri ngono kaya. Tapi nak perawak peraan ngono kaya, gua ya mau aja ngono action, kaya kiri kiri. Ya enak sing kuali anin, wajahin duwe, wajahin randuwe kelentru, wajahin duwe, woyuh. Montore jembang peng peyung, nu duwe nek entes di ingsi full tank. Lah ngono ki besok piye kuwabeh bakal makhluk Gusti Allah kawulane Gusti Allah bakal ketemu karo Gusti Allah kabeh. Lah ki nek enek ciri-ciri wong sing kaya kono nalika urip nang donya besok ketemu karo Gusti Allah kondisi Gusti Allah le nampa piye wad bani. Buanget bendune bendu lurung mau muring-muring.
bentuke muring-muring. Leng ngawamuk le duka tikel-tikel. Tekanane dek ayo mentinting aneh. Mentinting ki sifatku, sombong sifatku nyapa kok jupuk. Walah kan bingung nang kono. Lah wong nek wis kadung yang mulki amah diwujudke nang kono yakin dipipis kabeh kok. Lah wong ngerasa wis bingung campur wedi gek disawentake kaya ngopo le wedi. Urung disentaki lu wis wedi. Wis kaya sampean. Umpama pas nang kene. Arek Bali wis wedi, urung weruh medhi lho wis wedi. Iki apa wani metu? Lah yo dipipis. Yo enggak maksudnya, aku dhewe kadang mlebu omah wedi kok. Padahal jarak 2 meter nek dipikir kan ngono. Akhirnya gak wani mlebu omah syukur turun nang gupuk. Lah wong urung lho wis wedi. Lah apa meneh ngasi? Dirui malah rapeti gitu semaput masalahnya. Ibaratnya ngono urung tekepa urung petuk karo Gusti Allah urung dipethuk ireng Gusti Allah iku wis wedi perlu bayangane dewi lah ngono ngasi ajudane dhisik nemponi walah apa meneh ajudane dhisik malaikat wah belen palandeli arep kosi oge Gusti engko jatahmu nek wis nang neraka iki gek nang yaumul hisab urung jatahmu sing malaikat Ridwan waalaikumsalam ojo kesusu jawab Ridwan engko nek wis nang lawang swarga jawaben lah wong aku urung salam wis rek di waalaikumsalam pinarak ya urung oleh padha wae wong gek nang yaumul hisab nang ora mah. Jadi ngono kuwi penake. Dadi urung wayahe urung oleh tapi nek wis wayahe dicolong ya sing gobreng tenanan teng malaikat. Sing malaikat penerima masuk surga ya wis munduk-munduk monggo-monggo sing penerima masuk neraka iya wis tekan wayahe. Ketara lambene pek. Iki urung ketara kabeh. Dilalah ngowinjen ketara penges. Nyapa nginjin-nginjin kenggonmu mlebu wae. Waduh panas wis mlebu. Dadi Gusti Allah godhog. Nek weruh nek kawulane nang kono le sombok siji ngegunggungno awake dhewe. Pokoke ngrumangsa apik dhewe. Bener dhewe. Ganteng dhewe. Nek ganteng dhewe rada percaya nek nang arep pengilon dhewe. Wisong ganteng dewi. Don. Imam Muslim mugi ngriwayatake dawuh innallaha la yanzuru ila mayyu ila mayya curru izarahu bataron la yadkhulul jannah. Mangkana fi qalbi mithqalu dzarrah min kibrin. Allah Subhanahu wa taala ora bakal kersa mersani. Ora bakal gelem noleh ndelok nyawang nang wong sing sandangane nglembreh. Wong sing sandangane nglembreh kaya angga-anggaan bersaing masalah harga kualitas mbuh sandangan mbuh. Sandangan ki nek sing dinggo sandangane awake dhewe ya klambi, sarung dan sebagainya, sandangan liyane kendaraan. Kowe Gusti Allah besok ora gelem mirsani nang wong-wong sing kaya ngono. Dadi mogano sering didhawuhke ketika kita mau membeli apa saja, niate sing apik. Niat sing apik. Penak cindhek niate nggo ngibadah. Tuku klambi nggo ngibadah. Dadi kapan dinggo? Kan wis nutupi aurat wis langsung ibadah. Wis mbubarang kalir tuku apa? Barang sing apik, pokoknya nek tuku sing apik kuwi nggo ibadah. Insyaallah selamat. Ganti motor nggo ibadah. Nek ganti bojo mangke ndiyen? Aku rada mikir iki. Bisa rembukan di belakang aja nek ngene. Tapi pokoknya rek tuku apa baik diniati nggo ibadah insyaallah nang kono
sifat anggae, sifat khuyalae ora nabrak-nabrak wae dhewe. Dawuh sing nomor loro layat khulul jannah. Ora mlebu swarga golongane sapa? Golongane mangkana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibrin. Wong sing atine nang kono nek sebersit nang jero ati bobote sak semut pidak pudak sifat sombong. Berarti wong nek sifat sombonge cewili layat khulul jannah, ora mlebu swarga. Kuwi dawuh sing diriwayatke Imam Muslim. Yuqila diaturake anna rajula yuhibbu ayyakuna thawbahu hasanan wa na'luhu hasanan. Enek dawuh wong sing atine nang kono enek sak cewilike semut budak, sak timbang bobote semut pidak kok sifat sombong. Kuwi njuk ora mlebu swarga enek sing matur. Lah nek enten wong lanang sing seneng nganggo sandangan bagus, nang kene sampe disebutke wanak luhu hasanan, sandangan bagus, sendal bagus niku njuk pripun? Ya. Masalahe ngarep kan mau nggo sandangan bagus mlebu nang khuyala. Lah iki kok dibalekne ya kembali lagi nang niate. Makanya yang menjadi persaingan rada nemen kan sing genta-genti model kan kelambi karo sendal. Mane ceker bebek, ceker men dadi ceker ropong. Nyuera dadi nyulawas. Wis nyu kok gek lawas ki yo piye kuwi pasane. Masalah nang kene Kanjeng Nabi ngendika katut sendal. Misalnya zaman biyen kan kon nggo gagrab, gapyak sendal kayu. Yo enek sendal jepet. Sendal jepet bersaing. Sing meli, sing swalu, sing. Yo selop bersaing. Ya hampir modelnya kan hampir seperti apa? Klambi. Sendal cabe-cabe tok ngene-ngene yo kae kon apa jepete enek punuke apa. Lakin enek pitakon ngono le jawab piye? Dadi enek wong seneng nganggo sandangan sing apik, sendal pun sing apik. Kanjeng Nabi yang jawab, "Qala innallaha jamilu yuhibbul jamal." Yo ngerti yo hik umatku, kaumku, bilih Gusti Allah ki seneng nang perkara sing bagus. Allah weruh perkara sing apik, pirsa perkara sing apik. Perso perkara sing jamil-jamil, perkara sing apik, sandangan sing apik, Gusti Allah ki seneng. Berarti ini nanti hubungannya dengan niat tetap kan. Dadi awake dhewe padha-padha nggo klambi sing elek, kuwi ya diniati sing apik. Wong karang rung setuku nganyar. Niate nggo nutup, wae nggo ngibadah nggo nutupi aurat. Nggo ngibadah syarate tata krama ngibadah. Nggo sing apik ya niate tetep nggo ibadah. Gusti Allah ki lho paling seweneng mersani umate utawa kawulane niku nggo sandangan sing apik-apik. Dengan syarat niate ora angga-anggaan. Kanjeng Nabi masalahe kan wektu kuwi kan ya ditekok ilang kuwi sandangan sing apik ra oleh. Iki nek niate nggo angga-anggaan, tapi nek niate nggo ibadah Gusti Allah innallaha jamilu yuhibbul jamal. Yuhibbul jamal. Tetep seweneng. Kaya awake dhewe bareng kan weruh kanca nggo sandangane resi api kan ya seneng. Apa meneh kok kanca akrab. Wah, seneng nglungsur sesuk. Serondang tuku meneh kung. Lah iki ya ora sedeng lek nang sira. Wis. Pokoke sesuk gegowo ngene lah ya sedeng. Kanca dhewe weruh kancane awake dhewe rapi, resik. Iku kan ya seneng. Tapi nek kanca kemroh yakin atine gak cocok. Kemroh ki ora open bibarange dhewe. Nang kono di Kanjeng Nabi ngendika,
dadi umat Islam dadi umat sing rapi, sing rajin. Yuk diusahakan sandangane dhewe diopeni. Engko nek ra kober ya kongkon wong liya. Tapi ya awake dhewe kongkon ya manteng-manteng sing dikongkon. Engko tanggane kon ngkiri sempak ya wegah. Nah, aku sing kongkon yakin nak juga ngutik. Bing. Yen nang kono bahayane meneh Kanjeng Nabi ditakoki nek lah kenapa tembunge kan nek kaya wong Jawa kan nek bar nganu meme garing yo tekan ngelempiti. Aja nggo susuh. Masalahe kaya Kanjeng Nabi dhewe kan langsung pirsa nang kono gombalan sing niat pancene ra di ngelempiti utawa wegah ngelempiti engko dinggo meneh wong sesuk rek dinggo nyapa mawi dilempit. Iki ambet rek dinggo nyapa mawi dilempit. Nang kono dikelemboro ini kan wis duwe niat kaya kono. Kowe Kanjeng Nabi diparingi pirsa ring Gusti Allah dek ngono nggo ugeng setan. Ini bisa jadi tolong jadi perhatian untuk kita. Nggo ugeng setan. Dadi awake dhewek nganggo wis regetne. Walaupun nang kono dhuhire mampu pewangi. Dadi nang kono Kanjeng Nabi pesen tenanan karo awake dhewe. Nek urung kober ngelempiti diopening penting. Ngono lho. Wis nggo ugeng setan wis nggo walah nggo aca-acaan setan. Engko akhirnya apa? Bagi yang memakai pakaian itu nanti niatnya lali. Dela kapan jupuk rek nggo ngluyur nggo dolan nggo shopping-shopping sing lali niat lah. Jadi kita belajar menyadari sampai gitu. Umpama rek nglempit kaya diselika benek engko suwene pokoke diniati dilempit ra ketang kudu tekuk nek kaya wonge dibuwanda mburi tangane ngono iki. Ke di pemburu yang ngono kaya dek juga yang kaya ngong tengah kini kan anggo waler ngono kaya garis umpama rek dilempit kaya apa nek disetrika dibenik ngono kaya kaya kesuwen lengan kiwa lengan tengen tempuk ngono dek gelar dek tekuk kan dadi lempitan pokok aja di kuwel-kuwel. Ya saya sendiri sih sering bebe sih mas yang mending lempiti ketambahan. Alhamdulillah bocah sandangane diparingi akeh hormone nglempiti wah syarat-syarat. Dadi nek ditumpuk ngono iki. Tau ditumpuk ring anake dadeng siji. Pirang langkring ngono kae guwaring nang keramik kono. Wah. Wah nek gunung awas. Masale bocah cilik seneng banget. Engko bareng melewayu langsung mencolot Pak. Engko akhire mosak masih tekan dinding. Wis reged dobel iki. Jadi awake belajar sama, mulai sekarang harus sudah dipelajari, dilakoni, terutama nggak lempit-lempit. Aja dikelemburu notok. Anakku sendiri, pikir kayak cilik semono. Tangi turu ora dilempit sarung ya tau kemule. Tak cotek gue sikil. Tak cotek golek nggak lemah. Niki nempun buat tentu penin deh engkono. Sudah segil, itu harus syarat. Pikiran saya untuk pendidikan. Jadi sekecil apapun dari sedini juga ben tanggung jawab dengan barang dhewe. Nek gak sesuk tekani gede wis ora wiru tuku sandangan ilang terus. Masalahnya yo ora dopeni. Tur nang kono yang membahayakan nanti kan yang menakutkan bareng nggo kemul setan. Penake nggo kemul setan. Alah mungkin yang berat sholat tinggu di lempet di sini, walaupun ditinggal nguyu. Nara ya di tiap ini orang di lempet jadi sambil ing sing kena. Aja di kelemburu engkau yo lap, kaya serbet. Makrote cocok. Arrak. Lagi Kanjeng Nabi ngendika Gusti Allah paling seneng mersani kawulane nang kono sandangane resik. Apa-apa ini apik. Jadi apa-apa tuku barang apik orang dilarang. Ya ini pati-pati tuku golek sing paling apik. Ya. Iki barangnya kualitas para aku loh. Nek tuku barang paling apik.
Ya tapi bingungnya Agung, apa bingungnya Agung? Loh, apikku ya kayak gini. Lergane piro? Sewu. Sewu paling apik lah kelasku kok. Kayak ngene Agung kan ya 1000 ah. Lah kuwi kelasnya Agung lah, tapi nek Agung Agung kok nggo dalilku ya ora dadi. Wah, lek kur kae tuku barang paling apik regane sewunya ya ora tuku sewu. Engko malah ra oleh hukume. Nang wisor kene kok enak iki mau mau kewaca wis. Dadi sesuaikan dengan kemampuan kita. Aku mampune sewu ya aja ngranggeh sing 1000 ngono lho. Iki wis paling apik rego 1000. Ya ngerti dhewek barang rego 1000 paling apik kaya ngopo ya kaya kono. Ya sing 1000 kaya kono. Pokoke golek sing paling apik. Sekarang masuk bab pembagian yang nomor 2. Sejam. Wa akhraja Ibnu Abi Dunya at-tawadhu la yazidul abda illa rif'ah. Kan semen di saya, Pak. Ya semoga tambah manfaat barokah atine awake dhewe tansah direksa ring Gusti Allah saka sifat kesombongan ya. Lan akhire atine dhewe di papake ring Gusti Allah kanthi ati sifat sing tawadhu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ke Mas Agung ngopi Mas Agung. Thank you.